Iya benar Bapak tiga hadir untuk Anda semua. Turunggo Manunggal. Yuk, Zoya. Lah. Ayo. Yuk, jos. Zoya. Ayo. Sing nunggang Andara Putri, sing ngiring para abdi, trek-trek enom, trek-trek trek dur tebu green rock tebu
yang bercerita. Siapa namanya? Yang gelunggung saya kira si tuan rumah. Lolo ha. Oh ya ya yuk ya. Lolo ha ya yuk. Pakai keris semua sebelah. Sing nana sapa sing duwe. Sing nana larang regane nanange yen kuyu wis semas komplek. Sopo sing duwe nonong sing ayu dhewe nononge nambahi ayu ala ayu dhewe nononge nambahi manis dhewe. Tari selendang menurut irama berputar-putar menarinya berpasang-pasang ikuti irama menari bersama. Shalala la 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 ini tari selendang. Shalala la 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 ini tari selendang. Kacamatanya dipakai dulu. Cokot motornya dipakai dulu. Oh, cokot motor yuk. On ya.
dicantilkan dulu coklat motonya. Ha. Ya hu. Hu ya. Ha i. Hu ya. Selololo. Hu. Sos. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum peniti wong ayu sing tak tresnoni. Aja ngono, aja ngono. Jarum wong manis sembarang jarum. Jarum gunung wong manis sembarang jarum. Jarumnya peniti wong ayu sing berarti. Oh. Yo ya, hot. As. Ya ya. Ya. Yo. Buaya. Hu ya. Nanging wanci cuma juling surya karon sekarang lati sanggenyo angata marang sembadule ing nyoto biokan nusolan wamaso Ronggo manunggal.
mangan jaran dadi sing ngundang Andara Putri diiring para api cek nong cek tung cek anurut getepu kinjing keprok getepu gajah TNT. Lo. Ayo. Oh. Yo. Konco bangun budaya supaya iso lestari lan iso ngrembaka ayu konco padha mrene ya nonton jati langit turung manunggal Samekto siyaga lama ira sesarengan saya rukun rame-rame pemandang ayo agawi Samekto siyaga lama ira sesarengan saya rukun rame-rame pemandang ayo agawi Soya. Yuk. Lanjutkan. Oh ya. Milik seming ujiwan gawe sing kamulyan busana nira sutra kanca warana lelangen beksa ungkeh manesa sore Ya. Sampun dadi Mas Cipi. Sudah pada mendadi. Sudah. Waktunya untuk mendadi. Kiri nebaske nek ndadi. Ditebaske ngendi Mas? Caos Mas kompleh. Meka Tresno. Nggih.
wis ngono. Urung-urung wis. Oh, wis. Mau si Torondo. Jane iki mekat Tresno cek si Torondo iya. Padahal balene dhisik dhewe. Heeh. Oh, ngono. Kok terus? Balen. Lah ngono. Nek situ. Nggih, semoga kanca-kanca dipun garap lelagonipun Megat Tresno. Monggo Mas Dedi sak kanca. Pripun Kang Jumat? Hah? Yen kelingan marang sliramu wong ayu nganti kaya rindun citra ning atiku samandien-dien aku katon opo saiki aku iki katon marang sliramu wong ayu nganti kaya rindun jejroning atiku sampeyan biyen-biyene aku katon opo saiki aku iki katon opo ayo nduk Siramu
ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso. Sampun Mas Komplek. Yo yo. Nggih. Menawa melihat Mas Komplek. Apa Pak RT? Piye? Apa? Tadi ada bisik-bisik yang minta cinta tak terpisahkan tadi siapa? Cinta tak terpisahkan. itu berapa itu sini? Yo tum-tum THR ngono lho yo Mas. Betul sekali. Apa iki? Apa iki Kang? Anomanobong. Ada ayang-ayang, ada cinta tak terpisahkan. Ayang-ayang. Oh ayang-ayang. Dewa. Hah? Bandung Selatan wis pokoknya di rampet. Oke. Manut mburi. Yo Caya apa iki, Cok? Oh nggih. Iki ngendikane Pak RT cinta tak terpisahkan. Oh wis diganti. Iya, monggo Mas Dedi. Heeh, mesake le nyopot. Wis mlebu. Enak. Nah. 3, 2, 1 ayo so. Cinta tak terpisahkan. Biasa Mas Komplek. Dari Sidorondo kok tak terpisahkan gitu lho. Dino kandulani ati tegani nyolayani janjimu sehidup semati amung ono ning ati rasa sayangmu sudah pergi tak mengirakan aku lagi dino kandulani ati tegani nyolayani. Tresno iki kudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kesempatan hatiku ben aku rawayu lantang jawabmu itu palsu. Dino aku cinta beneran pastikan ku buktikan tempat itu ku akan datang melamar di kawasan
Dino dandolane ngati tekane nyulayani jarine sehidup semati among ono ing lati cintamu kata beneran aku cuma buat mainan Dino dandolane ngati tekane nyulayani Dukan macane aku tresno ilan aku ati ra kuat nendang rasa aku cuma buat mainan Dukan macane aku tresno ilan aku Among gugu alai kesempatan Kalau aku cinta beneran pastikan ku buktikan Bapak ibuku akan datang melamar di kos saya Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Hey! Masnya mau minta lagu apa? Sini. Monggo. Sini kenalan dulu sama Sindenya. Sini dengan Mas siapa? Salim sek. Ah siapa? Wildan. Oh Mas Wildan mau minta lagu apa? Apa ini pegang apa Mas? Lihat Mas. Lho nek wong wedok ki yang ngene iki kok ya coba tekan ibu ning omah. Dek 5.000 kok aku ndeleng 100.000 to Mas. Apa Mas kompleh? Oh ya enggak apa-apa, 5.000 juga duit, alhamdulillah. Nek ngomong birunya ini cinta turun kabutan. kemarin nganu ya, ngasih THR bocil-bocil ya. Gak apa-apa, Mas minta apa? Lagu apa? Oh njaluk cewek ning kene. Oh Mawar Kuning. Mawar Kuning. Heeh. Derek mawon. Sok ngono nggih Mas kompleng. Nggih, Mawar Kuning Mas Dedi. Nenek nono. Pak RT sok. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Nggih. Ya, kata Mas Wildan Mawar Kuning. Nggih. 100.000. Nek rada semu kuning iki 5.000 lho. Oh, manggil kuning. Soalnya rada layu ya, Mas. Ya. Ya, sik tak nganti sorok sik. Heeh. Oh, lagi balik ngene, Mas. Sampun. Bosku
tritis wis kondang aloka papana endah tumrap parisana rame-rame anang gising samudra aja lali kabeh kadang lan mitra
1.001 Mas. 1.001. Nggih. Nggih, mingkan mangani kadang penari 1.001. Nganti saiki isih krasa ning dada ngendi ana anak lalu marang wong tuwa nek nganti ana sing wis siji sing lali ning donya ana sugune wong kang tunggu suci gedhe ganjarane yo sikat out 12 ya. Balas pati milang miling esaming jiwa gawe sing seneng mulyan busana nira sutra manca warna lelangen beksa ongek manis sasone yuk ya
kaping pisan maos Al-Qur'an samarane kaping telu wonten soleh kumpulono kaping dikira bengi ingkang insyaallah Gusti Pangeran dijabahi. Ombo ati iku ana linanggut ora kaping pisan maca Quran anggen sakmanane lakon nono kaping wong kang soleh kumpulono kaping dikir bengi enggan suwe salat sawijine sapa pisanduk sira nglakoni insyaallah Gusti Pangeran tambali ati iku ana limang perkara kabeh pisan maos Al-Qur'an anggen samarane kabeh sira padha kumpulono
Amin, amin ya rabbal alamin. Tunggu aku mring Gusti. Biasa Mas. Semua Pak RT. Kang Mas tresnoku welaso awakku apa tresno